raja Jawa sing kondang sekti naminipun Sultan Hadiwi Jaya utawa Joko Tingkir. Lha kok iso saiki ana wong ngawur. Joko Tingkir wong mbah buyute para ulama dikawe. Joko Tingkir ngombe dawet iki karepe piye? Iki raja ta. Duwe putra naminipun Pangeran Benowo. Pangeran Benowo niku sing ngedunke ulama-ulama Jawa. Lah kok mbah buyute iki sing nulis iki mesti ra pate dong iki. Mesti ra tau sekolah sejarah iki dadine ngono. Lha iki kok iso jenenge Joko Tingkir dolanan karo bocah-bocah iki. Iki piye? Kalau bukan kita yang menghargai terus siapa?